Wedang tangkake barat. Ayo. Awas cendok. Asem kok. Gleleng tenane gareng. Bareng gelem pencak wae wis. Nek ndelok awake wis ora pokro babar blas. Awak mengkari lunglit kaya ngono bareng gelem tumandang. Bengok-bengok banting rono, banting rene. Wah, seneng aku reng, bangga aku duwe kakang kaya kowe. Ora ujar ora kaul. Saking bangga-banggaku isih uripe tak kijing kowe reng. Saking seneng-senengku tenan. Aku pengen nonton selanjutnya kisahe kaya ngapa. Nek gareng kok iso ngarake Ndara Soktayu. Cocok juga.